Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Gilang. Kelas kalih Al-Ikhlas. Kula SD Muhammadiyah kalih Magelang. Kula ajeng nyeritakaken kegiatane pendak esuk. Kula tangi jam 5, ora lali sholat subuh 2 rakaat. Ados lebar niku kula ngopeni adek umur setahun. Lebar niku ibu kula beres-beres lan ngresiki kasur. Lebar niku ibune kula sampun rampung beres-beres, kula belajar online. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.